Kulo Joko Samudra. Sopo? Joko Samudra. Joko Samudra. Kadawan dening Rama Dalem Sang Prabu Nisani supados manggi panjenengan. Nemoni aku. Iya. Ramaku ngkon rene. Iya. Arep ana perlu apa? Rama Dalem dawuh dhateng kula supados kula manggi panjenengan supados tresnani panjenengan Raden Ajeng Prabu. Tresnani aku? Nggih. Lah kowe iki sapa kowe iki? Kowe iki mung wong desa. Kok ngerti nek wong desa? Rupamu elek. Sikil luwe kaya ngono lho. Kok arep mangke piye? tresnani aku. Kula warisan mergo kula kadawan dening Rodal. Sedalan kok saged nyuwunaken Sekar Budak Kencana minangka bebana panjenengan. Panyuwun panjenengan. Aku ki sapa? Aku sapa kowe sapa? Kok penjan malah lagi dateng nomor dina. Penjan Den Ajeng. Lah yo kowe kudune ngerti to. Kowe iki wong desa. Aku ki putra ratu. Lah kok kowe seneng karo aku? Menapa tiyang desa mboten saged nemen kalian putra ratu? Aneng aku ora iso seneng karo kowe. Monggo kula kadawan dening Rama Dalem. Kula wenang tresnani panjenengan sebab kula sampun saged nyuwunaken Sekar Budak Kencana ing dados panyuwun panjenengan. Ning aku ora iso tresno karo kowe. Mergane aku wis ndek tresnonan. Wong sik luwih bagus. Piyayi. Lah kowe iki sapa? Kowe iki wong desa lho. Sik. Mangke riyen panjenengan sampun ngino dhateng kula. Menawa gadah katresnan gadah pacan ayu sikit menawa panjenengan. Dian jeneng ngono, kula caos priksa. Sak temenipun menika sampun gadah sisian. Lah kene kowe wis ndek bojo. Ngopo kok tak sakui nek atus kon tresno aku? Anggo ibu kok. Kok nggo ibu? Lah ibu piye to? Ben loro. Ben loro. Lah ora ben loro sampean kuwi paling akeh nami loro. Kok saged ngendika kaca. Lah nyatane wong geleman kaya ngono. Lah menika mergi kula kadawan dening Rama Dalem. Lah wong aku yo Lah iman menawi mboten kula pundhut. saiki deloken aku to. Aku ki rupane ayu, rupamu elek, wis sikile mletek-mletek, kok arep seneng karo aku ki piye? Ora iso. Mangke piye? Senajan kula pitados nyatane putraning Nalindra. Ning kalian batik kula kan bojo kula Lambangsari, ayu Lambangsari. Apa? Ya mesti nek teko layarmu aku kira. Enggak panggap panjenengan. Sampun nganti apa? Yen mbiyen mboten kersa nampi kula amargi kula kadalan dening Rombang. Sak temen kula sampun gadah karo Lambangi langkung ayu, langkung endah. Ya kono karo bojomu wae aku. Prasudi aku. Ayo wis kono. Kejodohan lakon uripku iki asa dengan susah wes biyen nganti saiki Gusti paring pepadang Kakang Sabara. Kowe tega karo aku, Kakang. Ninggal katresnan karo aku. Apa pegawan? Panjenengan ila dados kula tumekaning bakti. Kula kaliyan cinten. Kakang Sabara, kang banget. Ana pawongan sing Kakang Sabara to iki. Kang Kanesa. iya.
Ono pawongan kok Bisa. Sajak. Tanesa. Apa iku sing Yang Sing owah kae kok. sakit kecepatan. Lambang Sari Tanesa Setya. Aku tansah setya, Kakang. Kok lewat Ora sakit banget. meliya. pawongan ki ora tak tulungi. Aku mesake banget. Muga-muga kanthi kembang kuda kencana. Bisa mari temah paluyu. Ora ana pengarep-arep uripku tan. Gusti Kang Agro Jagat. Kula nyuwun Kaya layangan kang tetes yang kapur kang inatan kuat. kembang kuda kencana saged palu. Arep apa? Mari. Aku Panji Carang Waspo, putra saking kraton Jeng. Panjenengan pangapunten menawi mekaten panjenengan menika sesembahan kula. Wis ora perlu wedi karo aku. Banjur sapa tenane sliramu kok nganti tak presani kaya wong lara wah, kaya wong sing edan. Waleh-waleh menapa? Den Mas, kula menika Lambang Sari. Lambang Sari. Injih, bojo kula naminipun Kakang Joko Sambara. Nanging sakmenika bojo kula sampun dateng kula amargi sampun dawuh kalian putra ing Urawan. Injih, putra ing Urawan menika Jadi asmanipun bojomu kaparan Joko Sambara Injih. bebrayan karo putra ing Urawan. Asmanipun menika Dewi Retno Kuning, injih. Retno Kuning. Sisik pambasan. Injih. Dadi sliramu dadi korbaning katresnan. Kaya dene aku Kok saged dadi panyurupmu. nggih tanggih. Pancen Diajeng Retno Kuning rikala semono bakal didhawuhi marang Oh, Dadi dan Panji Carang Waspo. Ning lamira jebul menika calon garwa panjenengan to, Den Mas. jebul Diajeng Retno Kuning wis didhawuhi marang Joko Sambara. Jebul bojomu Injih menika bojo kula. Retno Kuning. Kowe wis cidra karo aku. Kula ngene Lambang Sari. Ya wis, saiki ra perlu dipikir. Bagune kowe lan aku dadi korban katresnan. Mula napa wae bakal mayomi malih. Den Mas. Iya. Mula ana lakon kaya ngene tampan ana. Aku go wong pasrah para Gusti Kang Agro Jagat. Pancen kula durung jatuh tanpa itu Diajeng Retno Kuning. Jalaran wis urip bebrayan karo Joko Sambara ya. Ajeng mumpung kados ngaten panjenengan. Lho kasunyatane jebul bojomu sing wis ngrebut calon garwaku. Joko Sambara tegel karo sliramu. Monggo sliramu wis dadi bojomu. Sakmenika prayitipun kados pundi? Kula namung nderek dawuh. Panjenengan Ya perkara iki pancen kudu tak larang. Tenane wong-wong sing gawe redah ora tentrem ing Urawan. Aku sing bakal tanggung jawab. Mula kowe nderek aku. Kados mekaten. Iya. Injih. Ayo, nderek. Monggo-monggo kula dherekaken. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Salam budaya. Lestari budayaku. Marina Entertainment. Oke. Marina Entertainment mengucapkan selamat menjalankan ibadah puasa. Mohon maaf Lahir dan batin. batin. Aku ki udah metu. Mari baca cepat. Ayo kuwi. Saiki Eh, Pak Jaluk. Ya iki njaluk konser ngene iki men joget-joget waton sak-sake. Ya yo kok tak